Iki lho aku suwen nang kelasno. Senggakmu ki jan senggak kawak ngono kae lho. Sing miring niku to. Sing miring lho. Ning sandal jabet tinggo miring mesti tak pedhot. Nek liyane Bu. Nek slop yo ora mungkin miring. Berarti kuwi nek miring kuwi sikile sing kencet. Aku yo gumun lho, ora toprak, ora ning pasamuan. Angger metu aku lho rampung tek wong. Langsung biyen kuwi aku angger noprak metu aku. Sek mulih. Lah sak bakul-bakul kacang yo melok mulih kabeh. Lah niki wau nggih ngoten. Lah iki bawa langsung suk wong metu. Lah nek haripe ngono cek wong kondang. Monggo. Kecil-kecil kuda sumbawa. Apa setiane kelakon dul gundang gandul kecil jangan bertingkah aduh sayang kalau nangis jangan dipukul Raja jaran patumi yo nek tratak jaran tanah pelakune miring nek jejeg kuwi jaran kepa iya toh tracak jaran pelaku miring nek sing jejeg kuwi tracake jaran kepang ben rada suwi itu lho nek langsung niku piye wong wis reneng sing arep sapa niki mengke tasik setunggal pas kula Bapak kula Sukarman mengke diaturi niki nggih pedhingane kathah monggo dari mana datangnya cinta aduh sayang dari mata turun ke hati monggo Mas kula Pak Haji Sukarman diaturi kuwi petingane lagu kathah monggo Pak Haji monggo Rama Haji Sukarman daya miat saking sastra pelenggahan kadere Sukobar Suko monggo dereng merdeka kewala monggo kadereaken transportipun Jawa Petaram duduk suwira tau nyanyi iki boten dos menapa saniki niku kan lewat HP browsing saged nggih wis malah beneran gene wong niki aku tatak mau gene sing ngerti gak ndredegno lho nggih monggo menapa ingkang harsa katuraken Rama monggo kula tak bawa inggih mengke mboten jaga diri. Oke. Nggo dindingan dhewe ya ora apa-apa. Bawane napa? Pelang napa Slendro? Semarangan. Nan